Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin illa khamsina ama. Fa akhadhahumut tufanu wa hum zalimun. Fa anjaynahu ashabas safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus ingsun nugasno ingsun Nuhan ing Nabi Nuh. Ila qaumihi maring kaume Nabi Nuh. Wa amruhu ta umure Nabi Nuh ketika diutus niku arbauna iku 40 apane sanatan apane taune awak karo telu ya. Falabita mongko manggon sapa Nabi Nuh fihim ing dalam kaumihi manggon alfasanatin ing 1000 taun ila khamsina kecuali 50 apane aman taun. Beliau ngiyai dakwah dadi nabi pinten 950 taun. Nah, umure niku sekitar 1500. Jadi niku umur dakwahe pinten? 950. Niku mau duwe umat 80. Sampeyan kiai RTW di umat 100. Mun maju niku napa? Mun maju. Fala bitafihim alfasanatin ila khamsina ama. Jadi umat Nabi Nuh nak mung pinten? 80 orang masa dakwahe 950 tahun. Sampeyan ngiyai sa RT mun pinten sani? 100 wong. Pun hebat. Yat'uhum aja-aja sapa Nabi Nuh hum ing kaum hum ing kaum ila tauhidillah maring nauhidna ning Allah. Fakat dabu mongko ngorono sapa kaum ing Nabi Nuh. Fa sonda mongko ngalabu ing kaum apa atufanu angin tofan, mane almau tegese banyu alkasiru kang akeh. Tofa kang liputi, tofa maknane mubeng kang liputi apa maul kafir bihim ing kaum. Wa alahum lan dhuwuri apa banyu hum ing kaum Nabi Nuh. Jadi dhuwuri airnya itu lebih banyak, lebih tinggi ketimbang masyarakat. Akhirnya tenggelam kabeh. Fahuriku mongko ditenggelamno to fahoroku mongko tenggelam sapa kaum. Wa hum halate kaum iku zalimuna iku zalim kabeh. Manane musyrikuna tegese nglakoni syirik kabeh. Fa anjayna mongko nyelametno ingsun ing Nabi Nuh ayu kantese ing Nuh wa ashab safinati lan pira-pira wong sing numpak perahu. Ai ladina sing akeh kanu kang ana sapa ladina mau sertane Nuh fiha ing dalam safinah. Ai ladina tikse wong akeh kanu kang ana sapa wong akeh mahu sertane Nuh fiha ing dalam safinah. Lan wong sing numpak perahu bersama Nabi Nuh ya tak slametno. Wa ja'alna lan gawe ingsun ha ing ikilah waqiah ing ikilah kisah safinah. Ayatan ing ayat. Cerita praune Nabi Nuh tak gawe ayatan ing ayat. Ibrotan tegese dadi teladan lil alamina kedhe wong sak donya. Eliman kese wong badahum kang sawuse praudene Nuh lan wa qaumi minanasi saing manungsa. In asaw nalikane utawa umpama durakani sapa kaum rusulahum ing pira-pira rusule kaum. Wa asalan urip sapa Nuh Nabi Nuh badha tufani sawuse kejadian prahara tufan sitina ing swida apane sanatan au aksara tawe akeh. Hatta kafuro sehingga akeh sapa nasu manungsa. Dados teng kitab-kitab sing kula waos jenengan kula santen ini jenenge dzurriyyah Nabi Nuh. Terus kita ini punya dua bapak. Satu kita disebut Bani Adam, disebut apa? Bani Adam. Dua kita disebut dzurriyyah taman hamalna napa? Manu. Karena sause Nabi Adam kan wonten Nabi Sis, Nabi Idris. Tapi ini nabi-nabi yang tidak rasul. Mane ora rasul sing rasul kados Nabi Nuh mboten. Dadi ngeten nggih. Nabi Adam niku nggih nak zaman kula jenengan cilik ya diitung nabi mbek rasul. Idris, Sis. Tapi sing kita ngerti secara syariat, awwalu rasulin ba'atsahu wa ilal ardi niku Nabi sinten Nuh, Nabi sinten? Makanya ketika angin topan niku entek sedanten manusa. Kantun tiyang 80 sing derek praune Nabi sinten? Nuh. Berarti setiap generasi sekarang niku otomatis turunan Nabi sinten? Nuh. Makanya kita diistilahkan dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh. Kita-kita ini dzurriyahnya orang sing diangkut bersama praune Nabi sinten? Terus teng surat Yasin diulang lagi wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Termasuk ayat adalah kita-kita ini diselamatkan ketika kita diselamatkan fil fulki ing dalam perahu al masyhun sing dikebari. Paham ya? Terus kemudian ketika orang-orang baik, istilahnya Pangeran gitu, mereka itu ulaikal ladzina an'amallahu alaihim minan nabiyina, saterusé wasiddiqina, saterusé. Terus di antara sing dihitung Pangeran niku kita-kita ini kalau orang baik niku min dzurriyyati napa Nuh, napa min dzurriyyati napa Nuh. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan nggih. Terus nek pengen dadi wong apik niku zuriyah iku jelas duwe bapak. Di umume wong normal iku duwe bapak. Ya bapak iku umume ya duwe mbah, mbah ya duwe napa? Buyut. Terus sampai wong iku duwe ibu tapi gak duwe bapak. Jadi ibu sitok, bapake pirang-pirang niku bingungno naib, ya bingungno napa? Kiai. Kalau nganti saat niki itu gak bosen-bosennya ditakoki tiyang, wis ra melok ngrasakno, kakean mikir hukum. Niki kula elingno. Dados ngeten nggih, dalam mazhab Syafi'i, mazhab-mazhab. Nah, ana wong hamil di luar nikah. Niku normale kan wong hamil ku ora oleh nikah. Perkarane beto napa? Janin. Sehingga iddah tiyang hamil niku nak nglahirno. Niku maknane iku hamil sing lewat nikahin sahihin, lewat nikah sing napa? Sah. Tapi nak hamil dari nikah tidak sah, niku rata-rata kiai ya do dikawekno, nek ana sing gelem ngawin ya dikawekno. Mergo nak di luar nikah mboten enten napa? Iddah. Paham ya? Mboten enten napa? Iddah. Mergo iddah iku disyariatkan untuk nikah sing napa? Sahih. Niki penting kula aturaken karena kalau tidak dinikah nanti malah repot. Misalnya ada orang kecelakaan hamil di luar nikah. Cowoknya tanggung jawab. Terus dia ingin menikahi, harus kita nikahkan karena dengan demikian kumpul kebonya berat. Cuma nanti kalau anaknya itu putri tetap nggak bisa dinikahkan oleh bapaknya karena ini bapak selingkuhan, bukan bapak sing untuk SK syariat. Jadi kok nak anak putri balig kok rabi sing rabeno hakim, bukan bapak yang menyelingkuhi karena ini bapak ilegal. Tapi nak anak kedua kok wedok, saya ini wis oleh dinikahno bapake, mergo anak sah. Paham ya? Niku cara mazhab Syafi'i dan kita ikut itu. Sak Indonesia, mas sak dunia itu anut mazhab itu. Terus wonten tiyang sing muni ikhtiyat, ya kadang ikhtiyat itu mari goblok. Ikhtiyat ojo nikahno, Gus, ben lahir sik kok lagi dinikahno. Iya, nak kok terus lah zina meneh, nak zina meneh. Kita ini tidak pernah tahu kelakuane wong ngono-ngono iku kan ora tau roh. Wis pokoke aku pengen nikah ya. Ya dinikahno. Imam Sa'roni dalam kitab Mizan Kubro itu beliau menceritakan pernah kejadian itu menimpa zaman Nabi. Orang ya kecelakaan seperti itu. Pokoknya orang nakal kecelakaan seperti itu. Terus Nabi dapat kabar bahwa dua orang itu sudah menikah. Ya, dua orang itu sudah menikah. Terus Nabi komentar ifta qad kharaja min sifahin ila nikahin. Kalau kalian balik, qad kharaja min sifahin ila nikahin. Baguslah kedua orang itu sudah keluar dari tradisi zina. Sekarang punya tradisi nikah. Itu songkong goncengno ngalor ngidul kelon atas nama zina, sifah. Saiki wis kelon atas nama nikah. Itu menunjukkan bahwa nikahnya orang yang nakal atau hamil di luar nikah sahih itu sah dan tidak menunggu iddah wadh'ul hamli. Karena iddah waktu hamil itu untuk nikah yang sah. Jadi kau jumbo lho, maksudnya jo salah paham. Jadi kalau nikah sahih itu ada iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadha'na wa hamlahun. Tapi kalau nikah apa hamil di luar nikah, kadang-kadang ini wong pertanyaan. Wong-wong usile lah urusan sitok. Ora takon. Iku Gus, sing sah iku sing kudu sing menghamili apa wong liya yo? Saya ora takon. Lha iku anak ngono kuwi ora takok kok tenanan ngono. Ya pokoke nak kawin yo sah, cek sing ngawini ku cek sing. Cuma wong anak iki tetep ora dadi nasab, nggih. Dikawini sing zina cek wong liya iku mboten dadi napa? Nasab. Cuma kena iso husnudzon ya husnudzon, nak kena dipaksa husnudzon. Misalnya ngene ya, ana gosip saiki iku hamil, gosip tok tapi. Bareng dikawini Ruhin, lahirnya bar 7 wulan. Kan ana kemungkinan anak Ruhin. Piye-piye aqallul hamli iku pinten, 6 bulan. Berarti cek kena di husnudzoni, iki cek kena. Tapi nak bar dikawini Ruhin kok 3 wulan lahir. Mbok maksa husnudzon kan ya dadine goblok kan. Iku soal bayi ajaib. Mergo bapake yo ajaib sehingga ora iso. Husnudzon ya butuh akal mosok. Jadi husnudzon itu ono batese. Nak lahir ba'da sittati asyhurin ba'da nikah iku ono kemungkinan apa? Nasab iso diintisabno ning. Pokoknya nek sing nikah, mbok bapake sapa, pokoke isih kena dihusnudzoni. Tapi nak aqalla min sittati asyhurin, lebih sedikit dari pinten? 6 bulan ya ora kena dihusnudzoni. Nah, tapi ora sing takok, nak nyakang Gus, 5 wulan 24 dino. Wah, takok kok ngono. Ya nak sing mepet-mepet ngono ya nek iso husnudzon ya pilih. Husnudzon ora bayar wae. Lho, nuduh zina iku qadzaf, lho qadzaf dihukum to. Dihukum. Pokoke bangsa mutasyabihat iku. Mergo agama iku duwe adat tebak-tebakan. Jadi Pangeran iku pancen kepengin manusa iku cerdas. Jadi wong iku kabeh iku diparingi napa? Tebak-tebakan. Tebak-tebakan iku. Ya ora iso tebak-tebak. Sampeyan tak bedheki saiki, wong salat katokan cekak iku sah ta ora? Ayo wong salat katokan cekak. Sah ta ora? Mesti muni rasa, Mustafa senengane muni rasa. Aku seneng kelakuane Mustafa. Nah, oke mesti muni sah. Wong salat katokan cekak. Sing ora ngrawang lho, sing jin lah misalnya. Katokan cekak wong bal-balan. Terus wis salah ta ora? Enggak salah, apa ya dengaran kok dene orang salah. Jadi misalnya begini, nah cara Ahmad bin Hambal, orang sholat itu dia kudu nutupi aurat, aurat itu pokoknya sarungan wis biasa celananan. Tapi kalau beliau itu sing jenenge aurat tenan, aurat tenan. Iku ya wong katokan cekak wis nutupi aurat, wong lanang maksudnya kan kudu bayang wong wedok seneng bayang wong wedok. Karena Kanjeng Nabi yang ngendikan itu ya nyakang wis. Aurat iku antarane udel ambek dengkul. Waktu gale ono bahasa ngeten iki gimana gitu terminal iki. Sing diarani apa, sing jembatan terkenal apa? Tempel ya. Sing diarani tempel iku antarane Jogja mbek Muntilan. Iku Jogja mbek Muntilan tempel kabeh apa mung pas tempel? Lho kan semangat langsung. Lah Nabi ngendikan aurat iku antarane udel ambek dengkul. Oleh ngendi ngendikan bena, bena iku antarane ora kok udel sampai dengkul, nah ngono gampang. Nah, umpama Nabi ngendikane udel sampai dengkul ya sepakat kabeh. Maksudnya antarane udel mbek dengkul. Lah terus ana sing madzhab mikir maknane iku yo sawatan. Tapi Imam Syafi'i ikhtiyat sanggup bae udel sampai dengkul. Lah ning madzhab Syafi'i berdebat meneh. Lah nek pas dengkule. Dengkul ya misalnya sholat kan seprapat dengkule separuh mlebu separuh metu. Pas dengkule termasuk lha wong nganggur nganti. Yo ono sing takok ngono. Paham ya? Lah itu madzhab. Madzhab itu memang agama itu punya tradisi tebak-tebakan. Akhirnya kita sebagai wong sing ikhtiyat, aku nak sholat ya sarungan kayak umumnya wong. Tapi kowe darani pupu itu mesti aurat. Nak kowe darani pupu mesti aurat, nak ana kiai roan, santri roan katokan koyo bal-balan kowe darani fasik mergo buka aurat. Padahal Nabi nate ambek Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali tadallau alal bi'ri lungguh ning gone napa? Sumur wa kasyafa an fakhidaihi, Nabi pupune ketok sithik. Umpama pupu iku aurat mestine ora oleh ketok. Lha iku wis perdebatan antar ulama, kira usah melok-melok. Paham nggih? Ya wis ora usah melok-melok. Mulane wong ra paham iku kadang luwih apik, mergo dadi ora melok-melok. Baru kaya ra paham iku terus ora melok-melok. Mulane kula nu bolak-balik tang ngerti tiyang, Gus, tiyang-tiyang desa rokoke sukun kretek, Gudang Garam kretek. Niku rata-rata niku kenek saronge terus dilemok sithik ketok pupune liwat bolongane rokok. Iku salate sah ta ora sah? Ya tak jawab, nak wong desa sing ora tau entuk salam templek, ora tau ana sing nyucup, sah. Mergo dekne ora tau diuntungno Islam. Tapi nak kiai rasa, sering entuk salam templek kok sarongnya bolong. Jadi Islam sing ora tau diuntungno anggap ae muni napa? Sah. Mong bolong mok napa? Kena rokok napa? Kretek no. Tapi aku darani sah ora kok terus salate ditampa, iku urusane Pangeran, gak wilayah. Mulane Fathul Mu'in mengendikan jika ada talfiq fil madhab, mencampur adukan madhab, misalnya orang dalam aurat mengikuti Ahmad bin Hambal, masalah Fatihah ikut Imam Syafi'i, itu jadi perdebatan ulama karena tadi keyakinan pun ada wong sholat katokan cekak langsung gak sah. Kulo yakin, kulo katokan cekak langsung gak sah. Tapi nak misalnya berusaha nutupi aurat, jebule tetap kecolongan. Wow, bekas rokok, wow. Rokok lho, ya ampun suwe kena sarang tambahan gitu. Rokok misalnya rokok. Niku kan ya itu tadi, kita masih bisa mengesahkan lewat intikal madzhab bahwa aurat itu tidak semuanya dengkul sampai udel. Apa? Dengkul sampai apa? Surah nih sampai udel nih. Pusar apa? Pusar ini. Dorong. Ya memang ulama seperti itu karena Nabi ngendikan antara nih. Nah, makanya kita ini rasa sok suci karena apa ya? Ya seperti itu. Saya ini wong Islam akeh sing bal-balan. Kadang sing bal-balan ya anak kiai, wong soleh ya akeh. Barang haram fasek kabeh. Nak fasek kabeh kok dadi seksine kah ora sah wong fasek. Berarti nek wong sak Indonesia ora sah kabeh mergo seksine fasek kabeh. Ya malah repot. Mas menengah ngerti tak kok ngono. Wong desa ora tau santet ora, mboten Gus, wong desa sah. Salam salam bangkune kok. Karena memang tadi perdebatan menyangkut aurat itu panjang. Apa, perdebatan menyangkut aurat itu apa? Panjang. Karena maknanya aurat itu kan sangka kata arun, arun itu celo. Barang nak ketok itu celo, ora pantes. Ana kiai alim zuhud, ketok dadane ora pantes. Misalnya kiai imam masjid terus katok nganggo celana seprapat, udele ketutupan, dengkule ketutupan, terus nyapu ngarep omah, pantes ta ora? Padahal aurate ra ketok, mau ketok dadane. Gak sama jawab. Camah ta? Camah. Naruhin. Gak camah. Ini kan ukurannya gak jelas kan? Paham ya? Orang sing nutupi aurat, misalnya rukin nyapu roan dia boto jubahan, pantes ta ora? Padahal jubahan sunah Rasul, tapi digo gawe boto atau digo parkiran. Masih aku tukang parkir, sunah Rasul tetap jubahan. Mereka ya wong kudu mikir. Ya iku mau, mergo maknane aurat iku ma'aro sohibu, nak dibuka iku ora pantes. Napa? Ukurannya ora jelas, wong pokoke ngono. Ya pokoke. Nah, ini cara kula sakniki setengah-tengah mawon nggih, nak wong awam iku seneng salat terus dekne kepeksa ana bolongane rokok, nak dekne eling ya kon dandani. Tapi nak ora eling wis kadung ya anggap ae sah. Tapi mek kandhani ampun baleni, Mbah. Jadi kandhani sah tapi kandhani ampun nopo? Baleni. Karena tadi ijtihad itu ya angel tenan. Karena kalau kamu memaksakan semua pupu sampai udel aurat, niku nak pupu sing mepet, tentu perasaane wong kan beda-beda kan. Ana pupu sing mepet sawatan, kubul dubur, ana pupu sing mepet dengkul. Padha-padha pupu kira-kira ekstrim di, ekstrim sing mepet dhuwur apa mepet isor? Ekstrem sing mepet dhuwur. Iku wong kan dinurani dhewe-dhewe, ora usah mbok terangno wong mesti. Nah, ketika Nabi jagongan Nabi Abu Bakar Umar, tadalla alal birri, tentu maknanya ya mau ketok sithik sing mepet dengkul. Itu pun fi ba'dil ahyan sangat-sangat jarang terjadi, hanya pernah terjadi. Kan beda sering terjadi sama hanya pernah terjadi. Ya tapi piye-piye itu jadi sumber hukum, asal pernah dilakukan Nabi itu piye-piye jadi sumber apa? Hukum. Penting kowe dadi manusa, penting sitok cara kula, penting ora usah sok suci. Ya niku mawon kuncine aja sok suci. Iki Ahmad bin Hanbal ya wong alim alamah. Jadi pikirannya seperti itu. Toh nanti Ahmad bin Hanbal mewajibkan kowe nak sholat nganggo zina, nganggo pepaes. Kira-kira wong katokan cekak diundang bupati wani ta ora kan ya ora wani. Kok sowan pangeran wani katokan? Itu kan melanggar nopo etik. Jadi ra usah disahno tapi dianggap melanggar nopo etik. Itu cara ijtihad ulama. Jadi ono sing senengane ngomong sah tidak sah, ono sing ngomong melanggar etik ganda. Karena sekali salah dalam hukum itu bahaya. Misalnya begini, contoh ono tenan fatwa kulon. Ibnu Umar nanti ditakoi. Tabiin itu sudah modern, jadi ngomongi wajib dan tidak wajib. Saya ulang lagi, tabiin itu sudah mengenal istilah fuqaha, sehingga dia ngomongnya wajib dan tidak. Era sahabat tidak ada istilah wajib dan tidak wajib. Jadi istilah itu dibikin setelah era tabi'i tabi'in tabi'i tabi'in. Ibnu Umar ditanya, hal kanal witru sunatan am wajibatan. Witir itu wajib atau sunat? Jadi Ibnu Umar, qad fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashabu. Salat al-witri iku dilakoni Nabi, ya dilakoni para sahabat. Kula nu tangklet niku sunat napa wajib? Maksudnya nak sunat dilakoni ganjaran ditinggal gak apa-apa, nak wajib dilakoni wajib ditinggal dosa. Jawab Ibnu Umar ya tetap Nabi melakoni witir, lan sahabat yang melakoni witir. Ditakoki ketiga. Lah nggih wajib napa mboten? Pokoknya Nabi nglakoni, sahabat yang wes bareng wong iku mirip, Mas ditakoki, jenengan jawab kok mbulete ngono iku alasane napa? Mergo nak tak jawab sunat, maknane sunat ditinggal rapopo. Angger wong kok wis roh hukume sunat dijamin ora nglakoni. Mergo ngerti nak ditinggal ora apa-apa. Mulane wong ning omah sregep ngaji, tahajud, sregep witir, ngris mondok terus ora sregep. Mergo wis ngerti iku sunat. Kadang-kadang malah getun lah nglakoni terus jebule sunat. Jadi wong yo wong teke yo elek, mulai dhisik yo elek. Mulane kadang-kadang ulama iku mau muni sunat. Ah saiki para peninggal sunat rata-rata iso ngaji to ora? Kulo termasuk korban iku gara-gara kulo ngalim ora pati salat qobliyah dadi ya mergo ngerti nak. Mulane wong yo ana korban bareng dadi yo wis ngono. Mulane mau jawab Ibnu Umar, pokoke witir itu sholat al-witri fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha ashab. Yang ke sunat apa boten? Fa'alaha Rasulullah wa fa'alaha. Ya karena tadi kita ini ngadepi wong banyak. Tapi Nabi zaman Sugeng nak ono mepet sunat utawa mepet wajib atau mirip sunat mirip wajib, Nabi mesti ngumumno iku. Nah iku ora wajib. Mergo nak darani wajib masekno wong sak donya, masekno wong sak. Mergo ate nak darani wajib wong liya kudu nglakoni. Ternyata wong aki-aki mboten nglakoni. Mulane masyhur ning karangane murid-murid Sayyid Muhammad, Sayyid Habib Zain. Nate beliau dijak cocokan. Gimana kalau kita ngaramno rokoknya? Jawab Zain Muhammad, wong Islam sing fasik wis akeh. Nak rokok diharamno malah fasik kabeh. Mergo rokok. Jadi kadang-kadang ulama yang mau muni haram karena fasik liyane wis akeh malah mbok tambah fasik. Rokok tambah fasik kabeh. Padha Nabi kadang niku siwak ku penting. Nabi nek ana wong mangan bawang niku ora oleh marang masjid. Man akala thauman fala yaqrabanna masjidan. Wong sing bar mangan bawang mentah kok mara masjid ku mbek Nabi diusir. Mergo masjid gone malaikat, malaikat ku nak bau ra enak iku ora seneng. Termasuk rokok kan, dadi wong bar rokok ora oleh mara masjid. Nah kan fasik beneran, ora kepengin malah dilarang. Malah repot nanti mabung. Sama saya kita bedai. Itu begitu Nabi. Terus Nabi ngendikan, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Umpama aku ora kuwatir bebani umatku, tak wajibno siwak. Tapi saiki wong sholat tanpa siwakan sah ora sah? Sah. Tapi Nabi tetap ngendikan, cek mentalane. Pangeran kok diki abab sing. Nah, itu kan terus kemudian ulama ijtihad seperti itu ya, pokoknya seperti itu hukum wae isu wae ngono iku ora kena diterangno. Nabi itu nate qiyamul lail hari pertama sampai keempat, bareng makmum kata gak qiyamul lail. Kata beliau, kalau saya qiyamul lail saya imami, nanti dikira wajib. Nah, dikira wajib, gue ora kuat. Nah, ora kuat jadi dosa. Jadi ini pertimbangannya para ulama. Terus wong itu kudu minimal sama niru kula lah. Kadang-kadang orang kiai ekstrem, aku mau nekani walimatul urus, lanang wedok kumpul, bojone kiai lah do macak. Lanang wedok kumpul mari haram, terus sing di bojo elek mari ngenes. Macam-macam. Wah, acara resepsi ku rak pertunjukan yang paling mengenaskan tuh. Gitu. Sampai kanca kula niku paling ra seneng silaturahim, tak takoki kenapa ora seneng nekani resepsi, lho iya Gus. Sing semangat sing bojone ayu, bojone elek koyo kula, masyaallah. Itu ajang keharaman gitu. Siji kula roh wong sing bojone ayu iku kepengin, kecewa di bojo elek. Lho, ngono kancaku jek ngenyek. Bojo elek kok gawa lho. Ora nek kanca-kanca kula tak darani rabi ku piye Gus, pokoke sing pantes dijak buah, maksudnya dijak resepsi, dadi ukuran bojo sing pantes dijak. Oke, dalam sisi itu haram. Tapi piye-piye kita itu wong sibuk, ajang silaturahim ketemu kanca dulur ya pendak ono. Maka kita yang ngomong ya, ngambil bojone wong nemen-nemen itu haram. Ora nemen ya haram yang padha wae. Ngono mbok mafhum, ora nemen ora apa-apa. Utek elek jenenge. Tapi ono sisi kebaikan yaiku silaturahim. Dan kiai-kiai kita ya udah biasa resepsi, ya wis kayak menengahi wae. Tapi nanti kita bajuri jelas silaturahim walimatul urus wajib kecuali terjadi haram. Contohnya ikhtilatir rijal wan nisa. Kalau terjadi ikhtilat maka hukumnya haram. Iku jari kitab Bajuri. Tapi mulai dhisik Imam Bajuri sak terus sing nek ana resepsi ya teko. Ya muni haram, nak teko ya teko. Bah lah haram kok teko. Ya teko ya teko, cung. Haram ya haram. Jadi ya teko, haram ya haram. Karena tadi ada sisi silaturahim. Ya itu mau ulama. Kayak kalau jagungan mbek Ruhin kadang ngrasani wong haram. Tapi kowe boleh jagungan sing gak ngrasani wong ya ora iso. Wis tetep mesti ngrasani wong. Malah nak ngrasani mukadimah iki ora ngrasani lho. Ngrasani kok ora mukadimah iki. Iki ora ngrasani lho. Cuma pancen tenan dekne nak diutang ora bayar. Tapi menurut iki gak ngrasani. Mukadimah yo ono. Ya udah seperti itu. Makanya di cara kula dadi kiai niku kudu tenanan ya. Ini kula cerita ya ben sampean untuk barokah Imam Ghazali. Imam Ghazali itu pernah cerita kitab yang terakhir di karang beliau jenis kitab Minhajul Abidin. Setelah itu beliau tidak ngarang lagi karena wafat. Itu beliau cerita pentingnya uzlah. Uzlah itu nyepi, gak usah kumpul wong. Mergo tiap kumpul wong mesti maksiat. Ya mau kula bolak-balik nyontokno, kowe kumpul wong elek ngenyek, bocah kok ngrongos elek. Kumpul wong ayu syahwat. Ngenyek yo haram, syahwat. Kumpul wong melarat kowe ngenyek, wong kok melarat ngono nyepelekno. Kumpul wong sugih ketok mak arep-arep dikeki dhuwit. Haram. Kadang-kadang kiai sing ikhtiar kan terus kancanan wong elek-elek tok, rumangsane luwe apik. Kancanan wong elek yo dosa, padha mesti ngenyek. Lah misale ngene, kula ora ngrasani Gus. Kula ki nate bantah-bantahan. Oke kok gelem kancanan elek. Nah, kancanan elek kan gak sahabat tuh. Nak wong ayu kan sahabat. Lah kowe darane elek wong e ora trimo. Sahabat. Bakal nopo? Sahabat itu tersinggung ora kira-kira. Kuwi mboten darane elek, Gus. Lah kowe kok wani ngancani? Mergo ora ayu, Gus. Nak ayu kan aku gak sahabat, gak sahabat kan dosa. Kira-kira wedok kok arani ra nyahwati tersinggung to. Enggak jawab kowe. Lha iku yo dosa ngenyek wong dosa ta. Angel ning dunya ku ya angel. Nah, makanya ketika Imam Ghazali ini kisah nyata, ada ulama Libanon, Lubnan kalau bahasa Arab dan Libanon apa? Lubnan. Itu karena banyak bid'ah di kampungnya. Serong biduan ngeten teng Wonokromo ning biduan wis bid'ah dekne munggah. Bukan di Gunung Kidul, gunung di pokoknya munggah gunung. Dekne itu saking kepingin menjauh dari haram karena tiap jagungan itu mesti ngerasani wong, mesti ada. Padahal di sini orang ada hutan dereng enten. Terus akhirnya dia mangan suket, ini suket tenan, suket terus ngombene ya saking langsung ke sungai. Ternyata yang di kampung sini dipimpin orang bid'ah. Karena orang solehnya mire, maka di sini dipimpin orang yang tidak soleh. Sangka dipimpin kiai, mungkin so dipimpin PKI. Sangka dipimpin kiai sing mestine nganggo sunnah rasul, dipimpin kiai sing nganggo sekuler, nganggo bid'ah. Walhasil akhirnya ning dhuwur gunung diparani mbek ulama-ulama. Sing do ngipi ketemu Nabi dielingno, kowe iku ninggal umat Nabi dipimpin wong bid'ah. Mane kula suwun kanca-kanca teng mriki, kowe kudu yakin aku iku soleh. Setidaknya kepengen soleh. Karena itu tadi. Misalnya saya sebagai wong alim gak mulang, aku gak kepengen mulang, kok mari riya, mari ujub, mari ra ikhlas. Tapi kok akhirnya sing mulang wong sesat. Ketika orang soleh tidak tampil, pasti ruangan ini ada yang mengisi dan itu bisa orang dolim, orang fasik. Akhirnya diparani oleh ulama sing lebih senior. Ya akalatal hasyish, kalau cek apal tak diri. Taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Kamu meninggalkan umat Muhammad dipimpin orang-orang bid'ah. Saiki nggak bedheki saiki. Statusnya wong iki menghindari dosa ke gunung apa membiarkan kerusakan baru, yaitu membiarkan umat dipimpin orang yang tidak soleh. Jadi ini uzlah ini haram apa malah halal? Haram karena meninggalkan umat dipimpin orang bid'ah. Mana kabeh wong alim seneng mulang. Pamer-pamer sithik nek kepeksa pamer, asal ana sing dipamerno. Misale alim. Lah nek kowe ora pamer ora krono ikhlas sampe pamer opo? Wong mulang ya angel tenan. Jadi ini ada perhitungan. Ya ada nopo? Perhitungan. Mulai paling angel ngukumi barang mutasyabihat. Mulane ki jogeman misalnya kiai kok gerakan pecinta rondo kowe aja gething. Misalnya ana kiai ngandani rondo ayu, mbok arani senengan atau demenan. Engko nak ana kiai sing ngandani disenengi wong fasik, desa rusak. Rondo digo apelan wong fasik. Engko sing apel rugen kiai kok apel. Iku repot, apel rugen paling gak dakwahi. Dakwahi wong rondo suwe-suwe ora apik. Nek ambek wong fasik ora apik. Maksudnya bendekne nyimpolo. Ini sembuh kono lah. Tapi nek aja men delok sisi nek iku dosa. Engko kok nek diwapeli wong fasik malah panjang. Lha iku penting. Mulane kadang-kadang pangeran ngangkat wali-wali sing cara zahir kancanan wong fasik-fasik iki ora usah kaget. Mulane kula niku syukur ke pangeran teng Indonesia wong alim ki kuwasa. Wong alim syariat ki kuwasa, wong alim sing rada jadab ngumpuli wong bulet-bulet ki napa? Kata. Karena kita memang ilmunya banyak. Indonesia itu luar biasa. Golek wong alim piye lengkap. Sing alim wong pondok kowe kuwata, sing alim politik kuwata, sing bulet kowe kuwata, sing zigzag kowe kuwata. Jos lah Indonesia iki jos. Mun sing kepleset yo engko ora kathah pokoke. Karena tadi ketika umat ini dipimpin orang tidak jelas, ini kita juga repot. Mulane taraktum ummata Muhammad baina aidil mubtadi'ah. Jadi misalnya ana kiai kok penggaweane ning Beringharjo ning Malioboro ya kok ben ana wong saleh ning kono dadi malaikat tuh didelok kok ana sing wiridan. Ora kok kabeh kudu dolanan. Tapi ning kono kan katut wong fasik. Wong saleh dilindungi pangeran wis kono wae kok angel tenan. Pernah Abu Darda itu tiange khusyuk. Tukaran di Muawiyah. Muawiyah niku tiyang gubernur Sam. Zaman itu belum presiden, gubernur. Abu Darda nopo Abu Darda. Saking mangkele mbek Muawiyah karena debat menyangkut riba. Debatnya perkara riba. Muawiyah itu ada bentuk riba yang dia karena mungkin beda pendapat nggak dikategorikan riba. Sama harus taruh detailnya. Kata siapa? Abu Darda tadi itu kategori riba. Tapi bukan riba yang rentenir enggak. Kalau itu musmaleh haram kalau yang rentenir. Yang nyerempet kayak iya kayak tidak. Akhirnya si Abu Darda sumpah, saya tidak akan menempati bumi yang ada pemimpin seburuk Anda. Jika dia keluar dari Syam. Keluar dari Syam, lapor Sayyidina Umar, ya Umar, saya tidak mau hidup bersama dia karena dia pemimpin dolim. Saya tidak mau dipimpin orang yang dolim. Juga tidak mau di wilayah tertentu yang pemimpinnya. Tapi apa jawab Sayyidina Umar? Dari Sayyidina Umar, kamu itu salah. Justru daerah dolim kudu ana wong sing kaya kowe. Ben ora seragam kabeh. Dolim ayo balik. Balik. Paham ya? Paham ya? Jadi tidak apa-apa, misalnya ada daerah tertentu fasik, daerah tertentu terkenal banyak macam-macam. Itu jadi buka musola nih. Gak apa-apa sing jamaah wong rodok penggemar kowe ora masalah. Ya sabar-sabaran kowe sing katut apa kono sing katut. Jadi tiap dino tuh ya muqallibal qulub, tsabbit ya lagi. Ya uji nyali napa? Uji napa? Karena logika fikih yang terbangun adalah jika nahi mungkar itu wajib, saya ulang lagi, nahi mungkar adalah wajib. Kowe kenal lonte ora gelem, kenal maling ora gelem, kenal wong sing ning LP ora gelem. Oleh nahi mungkar ku kapan, wong kenal wae ora gelem. Nabi ya umat Nabi wajib, lu kenal ora gelem, oleh kapan oleh bina umat Nabi? Oke, dari segi itu wajib bina, wajib kenal karena itu proses membina. Tapi ada logika, bagaimanapun itu masalah, masalah nggone kepleset. Saiki hati-hati ku oleh ta ora? Ya oleh, wong kok bertaruh, wong kok. Ya nak lontene wis tuwa elek, nak ayu menarik, bojone ning omah elek. Ya nak kowe sing katut, nak kono sing katut ora apa-apa, aku sing katut. Itu juga boleh karena orang boleh hati-hati. Nah, itu yang paling angel dalam bab fikih karena bina umat ya wajib, jaga iman, jaga selamat itu wajib. Lah terus pasif iku ya ora pasif, pokoke ngono. Kok pas-pasan ya ora usah ngono, pokoke ngono. Itu ila yaumil kiamah, itu menjadi pertanyaan ila yaumil kiamah. Itu mesti antara kita tetap baina aidil mubtadi'ah, kita kumpul orang banyak sing macam-macam. Karena kalau kita tidak ada di situ malah dunia rusak. Antara ya sedikit menghindar karena kalau kumpul rawan katut. Ya itu ila yaumil kiamah pertimbangan kita sampai seperti itu. Dan itu tidak masalah karena mesti dunia itu wabainahuma, ada yang kayak iya, kayak tidak. Itu tadi misalnya kancanan rondo, ayu. Antara niki bina ben dadi wong solihah, antara niki katut. Ya nak katut gelem mbok wae ora apa-apa, tapi nak terus bulet. Kowe mbok ngebaro total itu soal sing dekati wong fasik terus saya ikut dadi aset bandar narkoba. Terus cah itu iku alasane tak takoki pangeran. Aku kok dadi pengedar narkoba, Duk. Lah hampir kiai ngedoi kula. Sing marani bandar narkoba. Nggih Gusti, ki kiai ini salah no. Apa lara bener. Terus ki piye jawab Gus? Oh, ngerti ngono tak kancani. Ayo ra iso ngono. Wis kliwat ning akhirat wis bar. Lah itu makanya al halalu bayyinun wal haramu bayyinun, mesti wa bainahuma umurun musytabihat. Bainahuma ya mau kaya iya penting ngancani go bina. Ya kaya iya wajib ngeduwi ben selamat. Jadi ngono ila yaumil kiamah seperti itu. Ya wes, makanya Allah damel wali ya macam-macam. Ono sing ngamen kancane wong fasik wae ben ya nak menawa ono tobaté. Ono sing wong ngindari wong fasik kuwatir ka katut. Niku masyhur itu ono wali resmi biasa mulang ning pondok, biasa pengajian. Iku kula nate cerita teng mriki. Kula nggih ngeten iki diceritani kiai-kiai. Hasil singkat cerita niku ono kiai sitoke sing tukang kancanan wong mabuk-mabuk ning warung-warung. Terus kiai sing wau napa? Sing resmi mau ngipi kan ketemu pangeran, "Gusti, sing ngancani kula teng swarga niku sinten?" Dijawab, "Kiaiku ya." Bareng diparani ning kampung iku kiaiku pas ning warung, warung itu terkenal jual bir, jual macam-macam. Sampai dia balik kanan, gak mungkin kancaku ning swarga kok kiai potongane ngono iku. Pas balik kanan diceluk. "Ya Aba Yazid, betul saya teman Anda di surga." Tanpa omong-omongan. Wah, dibeli wong iki tenang. Terus, "Kenapa Anda berteman orang-orang fasik?" "Aku ora tau ngombe bir atau ngombe narkoba. Aku ngombe banyu putih, mau awak kotok awak. Sing separuh wis tak tobatno saiki ning masjid. Saiki separuh tugasnya kowe nobatno. Wah, bingung. Kiai resmi kok nobatno. Tapi tadi yang wali resmi tadi ya wali tenan. Ya Allah, jika saya wali Engkau, maka siapapun yang melihat wajah saya langsung kepengen tobat. Ya sing terus. Wes saiki anak buahmu kon delok raiku. Engko ora tobat. Delok raine tok langsung tobat. Iku keramat ketemu napa? Keramat. Ya ora ngono ya sumput. Ya itu tadi karena kita apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, saya ulang lagi ya, apapun menjauhnya kita dari dunia mungkar, tetap kita menyisakan satu hukum fikih, nahi mungkar itu wajib. Lah, nahi mungkar dimulai dari kenal. Iso ngandani ku nak kenal. Ora kenal kok iso. Nak bapak nggih guyonan ngeten. Kiai sing ngene iku hak iku kaya santri utawa siswa. Ada satu kelas siswanya itu 20. Sing gak teko dua, berarti sing teko pinten? 18. Sing ora hadir dua. Biasanya guru kan ngamuk. Gak ngregani wong, tak rewangi mulang tenanan jebule ora teko. Gak ngregani wong, tak rewangi meninggal pekerjaan jebule ora do teko. Kan aneh. Sing 18 ini kan orang hadir, malah sing diamuk. Mulane jare bapak, muridnya kudu protes, "Pak, sing melanggar iku mboten enten teng mriki. Nak ngamuk ngentosi tiange. Sing teng mriki iku sing teko sekolah." Paham ya? Waktu saiki sing tukang maling, tukang zina ku ning dalan-dalan. Ana kiai muwangkel fenomena banyak perzinahan. Ngamuk ning ngaji. Zaman akhir, akeh wong zina, akeh wong maling. Mbah, sing teng mriki mboten enten. Nak ngandani nggih sing terkait. Paham sing kula maksud logika? Tapi coba jeruk-jeruk mau semua ini cerita. Cerita ilmu juga jadi fitnah. Seneng aku seneng fitnah. Pokoknya ilmu itu rasa jadi fitnah. Pokoknya ya mau. Kowe juga selamat tapi wajib. Lah, kowe rawan ra selamat, maka wajib menjauhi. Tapi nak ana wong yakin selamat marek iki aja suudzon. Piye-piye ana potensi proses tarbiyatul ummah, membina nopo. Ya wis ngono wae. Lah, pasti piye, ora pasti, pokoke ngono. Ya wis ngono, ya wis ora pasti, pokoke ngono. Mulane kata cerita teng Indonesia yo ngoten niku lah, ana wali kados Sunan Ampel, ya ana wali kados Sunan Kalijaga. Ngancani wong bulet-bulet. Sampai akhirnya kudu gawe wayang, gawe gong. Nah, kan masyhur itu. Kalijaga saking mene dakwah teng daerah Pajang, di daerah mriki lah, mulai Pajang daerah mriki. Di Sragen napa dugi mriki-mriki. Sampai gawe wayang thengul, wayang wong. Sunan Giri gak terima, itu haram gawe patung. Wong nak gawe patung itu sampeyan dikon ngekeki nyawa. Sunan Kalijaga ora pati tau ngaji, mantan preman dadi wali. Ngaji faslun ya, gak pati tau ngaji. Walhasil akhirnya di tengah-tengah itu Sunan Kudus sing luwe alim, luwe senior. Ya ngene ae. Wayang itu dipeokno wae, terus jadi wayang kulit. Perkarane nak wayang thengul iku patung. Tapi nak trepes kulit itu ora kena dikeki nyawa supaya nyat kabeh. Mulane kula nu nate sowan teng kiai, kiai niku kiai alim dikeki hadiah mebel lemari saka Jepara. Niku gambare iku manuk bangu. Mati, wes apik tenan ukirane manuk. Tapi gulune iku protok. Perkara ini pas teko langsung diketok mbek kiai. Pas gulune tok ya sithik mesti diketok. Nah, takok ya kok diketok ya. Mergo ben ra urip. Nah, ra diketok kan nak ra diketok kan asumsine kan kon ngekeki nyawa. Lah, nek ketok ngene kan gak iso. Lah, nek kok sithik, oh sithik wis mati dong. Mergo nek dibuak kabeh ukirane elek. Paham ya? Nek dibuak kabeh yo dene yo kepen dilmani larang, dadi yo mau digraji ngangge graji wesi sithik. Butuh wis apa? Lah kok sithik, Mbah, mau sithik wis mati. Wah, curang ya. Iki kaya wayang kulit wis penyet. Penyet itu urip ta mati? Mati. Nek tengol lak ijek. Wayang wong itu lak ijek fisik. Jadi mulai dhisik ku ya so fikih ku wis diakali. Dadi wis mulane kula niku pinter ngakali fikih. Dhisik wis ana. Wali Songo ya wis saged ngrekayasa sapa. Rekayasa apa? Oke, ya macam ngoten iku wong. Dadi wong kudu iso ngaji. Mulane kula suwun sampeyan kudu ya pinter ngaji. Ya, hukum niku macam-macam. Sing penting barang maksiat tetep maksiat ila yaumil kiamat. Cuma nek ana wong proses nobatno umat Kanjeng Nabi dengan berbagai metode, kowe iku aja kecangkeman. Masyhur itu ada sahabat yang masih punya adat nyolong. Pamit Nabi, "Ya Rasulullah, sama wa Islam, tapi jenengan aja larang kula nyolong." Dari Nabi, "Sementing sholat sing sregep." Bareng Nabi wong iku miri, ada sahabat yang protes, "Ya Rasulullah, kenapa engkau enggak tegas menyarang dia nyolong, melarang dia nyolong?" Dari Nabi dawe, "Sayanhahu ma yaqul." Engko angger sering sholat tak suwe-suwe gak nyolong dia. Ya karena orang itu bertahap, semua kebaikan itu bertahap. Tapi Nabi nggak pernah mengatakan nyolong itu halal. Mau tidak melarang saat itu. Beda loh ya, mengatakan halal sama mau tidak melarang saat itu. Jadi beda. Ono wong Islam pamit Nabi boten zakat, Nabi dia mendel. Ya sementing kowe Islam. Ketika Nabi diprotes, "Kenapa engkau tidak menyuruh dia zakat? Nanti kalau Islamnya sudah benar akan zakat sendiri." Jadi yang haram tetap haram ila yaumil kiamat. Cuma orang mendesak kowe kecangkeman mulamuni haram. Paham ya? Lagi kadang sekarang tuh terlalu ekstrim, semua redaksi itu terlalu ekstrim. Makanya masyhur itu, Rasulullah itu figur yang luar biasa. Ketika ada orang Arabi sholat, dia omong-omongan. Ya omongan kancane. Jadi pas sholat Nabi dia kenalan sama tiang putih. "Oh, kalau tiang mriki ini santai." Omong-omongan. Oh, kabeh sahabat yang tak bar sholat, kuwi sholat omongan rasa ini. Tapi Nabi itu pinter. Lah, sahabat ramai itu ada apa ini, "Ya Rasulullah, sholat omong-omongan." Si Arabi tadi digandeng be Nabi. Nabi lagi ngendikan lucu, santai. "Ya Arabi, inna hadhihi sholat munajatun." Ya sholat itu pancen omong-omongan, cung, tapi ngomongnya be Pangeran ae. Ya ngomongnya apa? Pangeran ae. Mergo sholat itu munajat ma Allah. Ya omong-omongan tapi be Pangeran ae. Nak omongan be manusa ora usah. La yashluhu fiha kalamun adamiyyun. Berhubung sholat itu ngomongin be Pangeran, ora pantes, ora layak diomongan be Bani Adam. Ujare wong Arabi tadi, "Fawallah ma wajadtu mu'alliman ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fawallah ma ghadibani wala naharoni wala taharoni." Demi Allah, beliau tidak menyentak saya, tidak memaki-maki saya. Beliau hanya ngendikan, "Inna hadhi sholat munajatun la yasluhu fiha kalamun adami." Jadi Nabi enak banget ngendikan. Iya, namanya sholat itu ngomong-ngomongan, tapi ngomongnya mbek Pangeran. Yo, jadi rasa ngomong mbek manusia. Ora rasa. Baru ini sholat, mboten, tapi ya. Mbok mati kok sodok kereng, padahal Nabi ini ngoten. Ora ya ora. Ini jenenge evolusi. Jadi Nabi ini bijak, kena umatnya wis rapati napa? Bijak. Ya mergo kurang ilmu, rata-rata ora bijak kurang napa? Kerenge didhisikno. Jadi kita ini kudu terus belajar ya, napa terus napa? Meskipun hal-hal yang mungkin kita duga dulu itu kontroversi, tapi sekarang itu kelihatan penting. Saya di Matolek Kajen itu pernah disuruh jadi narasumber fikih. Itu saya bilang begini, kamu masih muda harus belajar fikih yang luas. Termasuk kemungkinan sholat jenazah itu boleh jenazahnya di belakang. Meskipun itu aneh dan tidak perlu kamu lakukan karena kamu dianggap aneh. Tapi itu zaman Imam Nawawi yang ngarang Majmu' sudah dibicarakan. Jenazah di depan itu syarat sah atau adat. Mulai dulu ulama bilang hanya adat. Hakadza wajadna dzalika salafan wa kholafan. Pancen kita nak nyolati jenazah, normalnya jenazah di depan. Tapi itu hanya adat. Nggak bisa kamu katakan satu sifat syarat sah. Fa innal janazata laysat bimanzilatil imam. Karena jenazah itu udah imam, kenapa harus di depan? Ayo, gue itu mentang kan. Saiki jenazah kok ngarep, alasane opo? Ora imam kok didokok. Ngarep. Berhubung ora imam kok mburi ora apa-apa, ora imam kok kudu kok ngarep. Ya tapi ora usah mbok lakoni. Ora usah. Tapi ini tetap penting. Sekarang kelihatan penting dalam konteks Arab Saudi. Itu ada di kitab Mahali, sama cari nanti di kitab Mahali. Kitab Mahali itu di atas kitab Fathul Wahab. Biasanya kalau dalam pondok itu kan kastanya kan Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, terus Mahali. Saya termasuk pengajar kita Mahalli. Jadi kan bantah aku ya iso mbok ukur ilmumu. Misalnya kene Taqrib, aku wis ning Mahalli. Iku ora urusan sombong, nek bantah ukur dhewe mau mergo Taqrib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, Mahalli. Kena bantah ya ukur maksudnya. Ukur bar liwati mau. Bar liwati Fathul Warib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab, bar iku kowe golek aku. Nah, ayo Gus, bapak ya wis imbang. Debat gak apa-apa. Itu di kitab Mahalli diterangkan. Ketika seperti itu kita hanya mengatakan jenazah ya sudah di depan. Memang seperti dulu ya seperti itu, jenazah di depan. Tapi kamu jangan meyakini harus di depan karena فإن الجنازة ليست بمنزلة الإمام, jenazah itu tidak imam. Sekarang terbukti dalam konteks Arab Saudi. Dulu ketika saya kecil itu sering diceritani bapak-bapak saya yang haji. Kalau tiap maktubah itu ada jenazah yang dibawa ke depan untuk disolatkan di Masjid Haram. Paham ya? Jelas kita sepakat kan di sejarah seperti itu. Sampai ada tragedi, yaitu ada senjata senapan senapan laras panjang dibungkus ala apa? Jenazah, kemudian dibawa ke depan. Ketika pas disolati, para teroris ini menggunakan senjata itu untuk nembaki apa? Jamaah. Itu peristiwa tahun pinten ya, tujuh berapa, 78 atau 82, pokoknya pernah itu terjadi. Pernah apa dengar sama cerita itu? Terus sekarang di Arab Saudi, tiap maktubah yang nate haji, nate umroh, tiap maktubah ada sholat jenazah enggak? Enggak, sama jawab saja. Ada kan? Sekarang tuh, ada enggak? Ada. Jenazahnya di mana? Enggak di depan apa di belakang? Di belakang, tetap di kamar jenazah. Aku tuh eling eling Imam Nawawi, cek mandi nih Imam Nawawi. Tapi di Indonesia dia usah ngono. Jenazah pe gaya pisan kok ngarep kok putar kok mburi dicolok kowe. Oh, Indonesia kan nggak mendesak untuk. Jadi mau kowe dadi mudin, aja lakoni dosa gede. Maksudnya dalam konteks Indonesia ora usah. Tapi secara ilmu kowe ngerti nak jenazah ora imam. Paham ya? Bukti lagi sholat gaib. Jogja sama Surabaya timur mana? Timur mana? Ketika Pak Hasyim kapundhut di Malang atau di Jakarta, orang Aceh boleh nggak nyolati gaib? Kan jenazahnya di belakang. Jadi ini pentingnya ilmu. Pokoknya ilmu kamu percaya saja kalau jenazah itu tidak imam. Cuma kalau adatnya di kampung kita depan ya di depan. Ya sudah gitu aja, nggak usah. Terus gue saking goblok, ini syarat sah. Kalau nggak begini nggak sah. جاهل أنت berarti. Bodoh. Paham ya? Ini biasa aja. Paham ya? Pemenang mau kepala kok, ini dari Mustafa Geger itu. Nah, sirah itu tentang penting, atau mriki. Utara, utara apa salah? Dasar di timur Surabaya. Gitu loh, mesti gitu ya. Nah, ya, lor, ada Mustafa cek gak terima, tapi saya gitu itu. Nah, datang mriki siram teng lor gitu. Apa separuh-separuh? Ya, anak-anak gitu kan. Kidul. Oh, kidul gitu. Nah, sampean lanang? Lor. Nah, teng daerah kula lor kabeh. Mriki alhamdulillah wonten lor wonten. Gitu. Nah, daerah kula ya ora masalah. Perkara ora imam habis. Ya tapi sing fanatik nggih kuwata. Wong kula niku wis kiai ngono bolak-balik nak teng daerah kula nggih enak lah, masih banyak orang alim. Nah, teng wonten. Kula nggih nate nyolati jenazah sirahe iku ning lor. Keluargane kebetulan rada aneh, setuju sirahe iku ning kidul. Ya jenazah lanang. Ambek mudin teng kene kula ora trimo. Kene mulai dhisik kiai iki kene iku lor terus kok aneh-aneh ning kidul. Dari keluargane. Mboten, kiai kula kedah kidul. Lah kula calon imame kula jek mburi. Padahal sing imami mengke kula. Aku terus omongi ngono. Mpun tek jeng lor teng kidul, wong kula kaul jenazah kok mburi wae roh, apa meneh trimo lor mek kidul lagi. Lah iki jenenge jenenge Gus Bak, nggih pun sami napa. Meneh nek trimo salat lor mek kidul, umpama jenazah kok mburi wae aku ora kaule. Wah, meneng ya. Nek mulane kena bantah aku ngenteni wae nggih Taqrib. Mungkin Fathul Wahab terus Mahalli. Bariku golek iku lho. Pun Gus imbang, mari berdebat no. Tapi aku ngaji malih khatam wis bolak-balik kowe cek latihan nang kamu. Jadi ilmu itu tetap penting meskipun tidak harus kamu lakukan, karena kalau kamu lakukan jadi fitnah, Rasulullah pun tidak senang, karena fitnah itu Rasulullah tidak senang. Jika kalau kamu melakukan itu di Indonesia maka hukumnya fasik karena Anda menjadikan fitnah. Tapi kamu harus tetap yakin bahwa jenazah di depan itu tidak syarat sah karena dia tidak imam. Soal nglakoni, tapi ora sakit cangkeman itu syarat sah. Buktinya sekarang di Mekah, kabeh jenazah ditakoni kamar mayat, padahal ada sholat jenazah. Karena kalau ditakok di depan iso bayangno kan, ruwete mesin haji. Ruwet ta ora? Indonesia kan gak ruwet. Wong imame dadi lakon ya pas iku, mayite dadi lakon pas iku, udah kok guri kan ya sakake kan. Jadi wong kudu mikir, karena nanti kalau jadi fitnah, haramnya itu bukan karena apa-apa, karena ini jadi apa? Cuma kamu secara ilmu tetap yakin kalau itu tidak syarat sah. Ya, kamu harus yakin secara ilmu tidak syarat sah. Dia tidak imam. Oh, bolak balik nyolati jenazah. Kadang yo ono sing fanatik nak wedok iku parko gitu kan. Nak lanang iku parak sirah ya dekati napa jenenge? Apa bunda? Nak sing fanatik ngoten, ana imam jenazah iku wedok. Lah imame iku ora wong imam kadang kiai sepuh wis ora mikir maju. Ini dicekel di benerno. Nah aku boten nate kan sepakat karep-karep kok iso. Aku nak sing mau fanatik kok. Kan kadang nak kiai top kan kalau video desa kan gak paham. Iki lanang napa wedok. Jalur Bang. Ngatur posisi wau napa dekati napa. Wah, udah nak wedok dekati apa kan? Boleh, kan, lah kan aku tahu jadi imam terus. Terus sampai kan mati di selati rukin. Ino tenan yakin saya. Lah sing jalur sepuro ora mesti di sepuro pangeran lho. Kula niku gadah jatah ngimami kathah wonten tiyang-tiyang sepuh sing wis wasiat nek mati sing nyolati Gus Bakro wong-wong ngel-ngel wong dengan wasiat kok eleke ngono. Alasannya dari wong apal Quran ngalim iso nyafaati. Kulo pun untuk ada. Nanti tentang pandangan itu dan wasiat ngoten. Orang kiai sepuh itu kelas imam gara-gara wasiat. Wasiat elek gitu. Yang nyala wong. Tapi kalau tentang ngomong ya kepeksa, kepeksa. Nak parah kena ada mboten. Jadi paham ya, jadi ilmu itu di atas segala-galanya. Karena ini kita butuhkan. Andai kan tidak ada ilmu itu dicetuskan Imam Nawawi, maka dalam konteks Arab Saudi, setiap jenazah harus di depan, kayak apa susahnya? Musim haji, jenazah dipaksakan ke depan. Padahal yang mati banyak, misalnya kasus Mina, kasus nopo terowongan, kasus nopo kering. Coba tanyakan yang haji-haji, saat itu ada nggak jenazah dekat Sudes? Ada nggak? Sama jawab saja. Nggak ada, di belakang tetap di kamar mayat. Itu saya sering ditanya sama anak-anak. Lalu caranya sah gimana Gus? Saya tadi kita butuh ilmunya Imam Nawawi. Memang dari awal jenazah itu tidak imam. Meskipun kita tidak akan melakukan itu di Indonesia, jelas benar mari fitnah. Tapi apapun kita sering melakukan itu di Indonesia, jangan yakin itu syarat sah. Makanya ilmu itu harus di atas segala-galanya. Makanya ilmu nomor siji fa'lam annahu la ilaha illallah. Ketika Allah mensifati zatnya termasuk yang dikenalkan apa? Iqra wa rabbukal akram. Alladzi allama. Allah itu zat sing mulang. Jadi mulang itu sifatnya Allah. Makanya ulama kudu seneng mulang. Allah mensifati zatnya itu alladzi allama, zat yang mulang. Artinya apa yang diperkenalkan adalah Nah sekarang banyak kiai itu luwih seneng ibadah timbang ilmu. Itu ya jane rada musibah sajane. Tapi timbang dekne ora pati iso ilmu atau ibadah. Mau fatwa melengkar malah tidak karu-karuan. Tapi sebetulnya ilmu dengan ibadah itu harusnya dulu ilmu. Karena ilmu ini penting, yang mengawal ibadah itu ilmu. Karena itu sudah kaidah. Karena setiap amal bighairi ilmin wa a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Amalnya itu gak diterima. Ya tapi saya berharap Allah Rahman, harus muga tetap ditompo keliru-keliru lah. Gitu. Tapi tadi kamu harus punya kematangan ilmu yang mantap. Dia nak jenazah itu orang imam, dia ini jenazah itu. Sehingga kita mudah menganalisis kenapa jenazah di Surabaya orang Jogja boleh sholat, jenazah di Jakarta orang Aceh boleh sholat. Padahal jenazah di belakang. Karena memang awalnya jenazah tidak imam. Mau selesai kan, artinya barokahnya ilmu tadi kita bisa mengurai sekian muskilat, sekian kejanggalan. Paham ya? Meskipun itu tidak kita lakukan. Paham ya? Ya sama seperti tadi iddah. Yang butuh iddah itu nikah sohi. Kalau tidak nikah sohi, nggak ada nopo iddah. Karena sing jenenge iddah itu wong diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka iddahnya. Nah, padahal kata-kata itu tidak ada dalam konteks bersih. Nah, ya tadi iddah kan orang yang diceraikan suaminya atau ditinggal mati suaminya, maka untuk menikah lagi harus iddah. Nah, sekarang orang yang hasil hubungan gelap, terus tarifnya ini, definisi ini. Masa tiga definisi ini, iddah adalah orang yang diceraikan suaminya atau diceraikan pacarnya atau diceraikan selingkuhannya. Goblok orang. Paham gak? Lah iya, definisi iddah itu kan mesti melibatkan suami sah, baik karena dicerai maupun ditinggal mati. Paham ya? Tapi kayak usah terus fanatik kulo gitu, boten kulo ya iso wae salah. Cuma kemungkinan aku salah mbek kowe itu akeh kowe. Mulane sementara ya sanut ngono wae. Sampai ada bukti Anda lebih baik, lagi mencabut dukungan gitu, lagi mencabut apa? Dukungan. Jadi eling-eling ya, pokoknya kulo suwun ilmu niku di atas segala-galanya. Mulane sampean jo kaget nak Quran sekarang istilahnya kita ada Bani Adam, tapi nama dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan syakura. Terus tengene surat Yasin apa wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhun. Jadi kita-kita ini adalah generasi Nabi sinten? Nuh. Sehingga kita dikhitabi Allah dzurriyyata man hamalna ma'a Nuh, bahwa kita ini dzurriyyah wong sing ditampung ning praune Nabi sinten? Nuh. Wadhkur lan ilinga sira Ibrahim ing Nabi Ibrahim. Kala nalikane dawuh sapa Nabi Ibrahim liqaumihi maring kaum Nabi Ibrahim. Dawuhe u'budu wa wattaqu liqaumihi a'budu wa wattaqu. U'budu nyembah sira kabeh Allah ing Allah wattaqu lan wedi sira kabeh ing Allah. Mana wedi Allah khofu tegese wedi sira kabeh iqobahu ing siksane Allah. Iki Imam Suyuti kuwatir, wedi Allah, mau wedi ku nak ketemu kan mlayu, misalnya wedi gendruwo kan mlayu kok gendruwo. Lah iku wedi Allah ora kok terus mlayu saking napa? Allah, maknanya mlayu saking siksane Allah. Carane piye mlayune? Nggih lewat melakukan takwa. Jadi justru takut Allah itu malah harus mendekat kepada Allah. Dzalikum te mengkono-kono kabeh khairan wa apik lakum kedhe sira kabeh mimma dibanding perkara. Antum kang te sira kabeh wa alaihi ing atase marupane min ibadati asnami yaiku nyembah berhala. In kuntum lamun sira kabeh ta'lamuna iku ngerti sira kabeh. Ngerti al khaira min ghairihi sanging barang apik min ghairihi sanging liyane khair. Manane iso bedakno ndi sing apik, ndi sing elek. Innama ta'buduna mesti te nyembah sira innama ta'buduna. Angin pestine nyembah sira kabeh min dunillah. Kowe nyembah liyane Allah e ghairihi autsanan ing pira-pira berhala. Wa takhluquna lan gawe sira kabeh ifkan ing kedustaan utawa barang sing akhire bodoni. Manane taquluna. Tegese ngucap sira kabeh kizban utawa kadiban ing kebohongan. Anal autsana satemene pira-pira berhala iku syuraka iku pira. Syuraka Allah napa syuraka lillah? Lillah. Iku syuraka pira-pira mitra lillahi kedua. Innal ladzina satemene wong akeh ta'buduna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sanging saliyane Allah. Manane barang utawa benda sing mbok sembah liyane Allah iku la yamlikuna. Iku ora miliki sapa ladzina lakum maring sira kabeh rizkon ing rezeki la yaqdiruna. Tegese ora kuwasa kabeh rezeki ento rezekeni sapa kabeh kum ing sira kabeh. Fabtaghu mongko golek sira kabeh indallahi ing sisi Allah atau saking sisi Allah. Kowe goleki ar-rizqa ing rezeki. Manane taltubu tegese goleki sira kabeh ing rezeki miru sange Allah. Wa budu lan nyembah sira kabeh ing Allah. Washkuru lan gelem nyukuri sira kabeh lagu maring Allah. Ilahi maring Allah sarasan turjauna den balena sira kabeh. Bon niki masalah tauhid iki kula terangno nggih. Dados wong nyembah liyane Allah niku diistilahno Quran wa takhluquna ifka. Kamu bikin kebohongan, nggih kamu bikin kebohongan. Ngeten nggih dalam ilmu mantek Quran ya. Ilmu mantek itu ilmu logika Quran. Mun sampeyan saiki tak bedheki ya. 1 tambah 1 kan 2. Nggih, menu bener ya. 1 ditambah 1 2 itu hakikat apa karena ada yang ngomong 1 tambah 1 2? Hakikat. Tapi kalau 1 + 1 dijawab 5, itu hakikat apa enggak? Enggak. Cuma ada saja yang ngomong seperti itu. Misalnya wong bodoh atau cah cilik. Cah cilik atau cah bodoh ditakoki 1 + 1 piro, 5. Itu yang ngomong ada, tapi hakikatnya enggak ada. Begitu juga Isa, Yesus, diarani Pangeran itu enggak bener. Tapi yang ngomong ada. Sehingga setiap kalimat yang salah itu istilah Quran itu إن يقولون إلا napa كذبا. Atau istilah ini surat Kahfi كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Jadi kalau kalimat itu kok salah, kok dikatakan orang, itu menjadi kalimat karena ada yang mengatakan, bukan karena kalimat itu menunjuk satu kebenaran. Tapi kalau kalimat itu benar, maka untuk menjadi benar malah nggak butuh kalimat, baik dikalimatkan atau tidak, tetap itu satu keben. Misalnya begini, andaikan Allah tidak bikin manusia dan seisinya, Allah itu sudah Tuhan apa enggak? Sudah. Tanpa harus ada yang mengatakan Allah itu Tuhan. Makanya kebenaran sejati adalah Allah. Andai kan nggak ada manusia pun, Allah pun tetap Tuhan. Baik ada yang mengatakan Allah Tuhan maupun tidak. Tapi kalau berhala menjadi Tuhan, tunggu ada yang mengatakan, "Oh, berhala itu Pangeran, Isa Pangeran." Ada yang mengatakan, maka menjadi kalimat. Tapi ini menjadi kalimat yang salah karena hakikat Isa tidak Tuhan. Makanya disebut كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Maka menurut Quran itu kalimat itu ada dua. Ada kalimat yang menunjuk makna hakiki, yaitu kalimat yang benar, yaitu 1 + 1 2. Allah adalah Tuhan. Itu kalimat yang benar. Tapi perlu dicatat, kebenaran itu tidak butuh kalimat. Sehingga andaikan Allah tidak bikin manusia dan tidak ada yang mengatakan Allah Tuhan, tetap secara hakikat Allah Tuhan. Paham ya? Tapi kalau yang mengatakan Allah tiga, itu nunggu ada yang mengatakan Tuhan itu tiga. Berarti ada yang mengatakan Tuhan itu tiga, tapi tidak pernah menjadi hakikat Tuhan itu tiga. Makanya ada yang mengatakan, tapi gak ada buktinya. Disebut إن يقولون إلا كذبا atau كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Itu hebatnya Quran. Makanya kalau ada kesalahan, itu pasti karena ada yang mengatakan. Bukan kesalahan itu barang yang bisa wujud secara hakikat. Makanya ada ayat yang jelas sangat-sangat eksak. Ini ku ayat قل جاء الحق. Barang hak itu pasti ada. وما يبدئ الباطل وما يعيد. Jadi وما يبدئ lan ora tau dadi kawitan. Apa الباطل barang batil. وما يعيد lan ya ora tau balik. Jadi barang yang batil itu nggak pernah ada. Baik nggak ada dari awalnya maupun nggak ada secara periode keduanya. Sama saya kita bedai. 1 + 1 5 itu pernah ada enggak? Nggak pernah ada. Tapi ada yang mengatakan. Tapi kalau barang batil itu selawase nggak ada. وما يبدئ الباطل. Barang batil itu tidak pernah bermula. Bermula saja nggak pernah. Nggak akan pernah lahir. Sampai kiamat pun nggak akan pernah lahir. Akan pernah terjadi nggak kalau Yesus itu Tuhan? Tidak akan pernah terjadi. Baik dulu maupun sekarang maupun nanti. Tapi yang mengatakan ada. Itu disebut napa كبرت كلمة تخرج من أفواههم. Tapi kalau barang batil jelas جاء الحق mesti وزهق الباطل. Barang زهق, barang batil pasti hilang. Mana nih hilang, normalnya enggak ada. Meskipun yang mengatakan ada. Paham ya? Jadi kan coba bantah Quran. Jadi sapa barang batil ora ono? Sing darani Pangeran telu ya pirang-pirang. Maksudnya ora ngono, sing mengatakan barang batil banyak. Tapi barang batil itu tidak pernah ada. Paham ya? Mohon jelas ya. Jadi قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. Atau yang paling terkenal juga جاء الحق وزهق الباطل. إن الباطل كان زهوقا. Pasti barang batil itu bersifat sirna, bersifat tidak ada. Karena memang hakikatnya nggak pernah ada. Tapi yang mengatakan ada banyak karena kesalahan atau karena kebodohan. Jelas ya. Mengenai kula bolak-balik matur, normalnya kabeh wong alim ku yo pinter balaghah, pinter mantek, pinter matematika, karena Quran itu yo matematikane yo ono, macam-macam yo ono. Semari bodoh terus dadi jimat ya. Maca Yasin khasiate iki, Tabarok khasiate iki. Dadi topik. Ini kula ape tersinggung yo piye, ora tersinggung piye. Quran kok kabeh dadi napa? Kasihan. Sing paling ekstrim surat Ra'd, nah, mati ra mati-mati. Wacana surat Ra'd insyaallah langsung. Nah, itu menyisakan pertanyaan fikih, termasuk pembunuhkah seperti itu? Karena penyebab. Kalau nanti takoi dokter, Gus, itu ada orang yang secara teori itu jelas mati kalau nggak dibantu infus. Itu kalau saya mencabut infus, apa saya pembunuh? Karena saya tahu kalau dicabut pasti mati. Padahal kalau nggak dicabut, ya 2 hari lagi mati. Cuma gara-gara saya melihat 2 hari itu kepanjangan, keluarganya nanti bayarnya banyak, tak cabut sekarang. Padahal nggak saya cabut pun 2 hari lagi. Tapi cabut, saya oh, cabut dok, yang penting muka aja cabut. Enggak, saya tanya, saya ini kalau saya cabut sekarang membunuh apa? Pokoknya aja cabut. Karena memang yes. Mulane sampean ana wong mati terus angel mati ini kalau maca surat terus aja gelem, dah yakin. Engko tetap ditulis Pangeran. Orang ini lama gak mati, gara-gara Rogen baca Ra'd tak cepatkan mati. Maka penyebab percepatan adalah Kiai A. Itu tetap ditulis, Pangeran ditulis detail. Mas kula termasuk kiai sing ra setuju. Nek orang mati angel ben angel kono. Gak usah wacana surat apa. Kulo lho. Tapi kita atas yang macam. Tapi anak kadang di jalur wanae gitu kan. Ya wis wacana ae kesuwen. Tapi nek dia perjanjian mbek Pengeran, Gusti, kula namung maca lho. Tetep terserah jenengan. Jadi tetep ya Allah, kula tetep maca, tapi terserah jenengan. Tetep lama ya gak apa-apa. Jadi ben gak tersangka napa. Yang paling repot masalah medis ya. Kulo niku sampai sekarang tuh bingung ya. Ada orang ya tadi bertahan kalau lewat oksigen atau lewat infus. Kemudian keluarga tidak kuat secara biaya atau medis mengatakan wis ora gunane, tetap nanti mati. Nyopot itu termasuk pembunuh apa enggak? Ya kalau sebagai orang alim bertakwa isem, ya pokoknya aja copot sampai mati-mati. Karena kita secara fikih masalah kan, kalau itu dicopot dan itu secara medis memang awal kematian, penyebab kematian kan ya tetap kita ini. Tapi barang pembunuh lah, copot lah ya. Ya mati wis tua, wis akut, wis komplikasi. Kalau kan gak ada santri ke dokter, kadang kalau sing ngaji kulo. Dok, rasah takok ngono, pokoknya penting aja cabut. Itu pernah di Al Azhar itu jadi perdebatan. Ada mahasiswa itu. Zaman itu belum ada JPS ya, belum ada jaminan kesehatan. Itu kalau meneruskan infusnya itu satu minggu itu bayarnya sekitar 70 juta. Nelpon ibunya, teman-temannya, ini diteruskan apa enggak? Jadi ibu enggak usah diteruskan, saya enggak kuat. Tapi ketika para teman-temannya datang ke dokter, itu enggak usah diteruskan. Ini pasti mati kalau enggak diteruskan. Kalau pasti mati, ada yang tanggung jawab aja. Nelpon ibu, Bu, kita kita ada ingin jadi pembunuh. Jangan tanya lagi ya. Pokoknya coba kas niku. Akhirnya udah delik. Delik, akhirnya masih sesuai mau dokter itu. Dokternya apa yang nyabut iku mati, ra dicabut ra ono sing biayai. Akhirnya kancane dihubungi do delik perkara wedi. Sing cerita kula niku pelakune mboten. Jadi di antara solusi itu delik, nah, maksud kula niku. Ya, delik. Lho iya, misalnya dicopot demi uang kan kamu tetap pembunuh. Takut bayar terus dicopot, kamu tahu akibatnya mati. Yang ngomong ahlinya, dokternya yang ngomong, ahli khubro. Cara Mustafa ngarani ngono kan mbok copot apa bar misalnya. Copot. Ya grogi mau mesti ngomong. Oh, rokene urip ya penting, ngawur. Ya delik wau cara kula ya. Delik wau. Tapi bareng delik gang 3 hari dikabari wis mati. Penting ra melo-melo. Ya ora takok dokter, iku mau mbok copot apa mboten, Dok. Pokoke sing penting delik. Karena memang fikih itu memang seperti itu. Fikih itu penyebab itu dihitung, penyebab itu dihitung. Makanya di fikih juga ada hukum begini. Fikih ya lucu kadang. Ono wong begal neng Sahara, sampean delok teng Bughyatul Mustarsyidin, ada begal di Sahara, di padang pasir. Oh, jelas begal, terkenal misalnya, ma'ruf, bukan suudzon, terkenal dia begal. Kemudian dia sakit. Kalau dikasih minum satu gelas dia hidup, kalau dibiarkan mati. Maka yang ngasih minum adalah menanggung dosa kebegalan dia setelah sehat lagi. Karena harusnya dia berakhir dengan mati, tapi menjadi hidup lagi gara-gara dikasih minum. Mulane jare Buya Sakin haram besar ngasih minum wong sing nak urip kok marai fasadin fil ardi, gawe kerusakan ning bumi. Mulane Sufyan Tsauri ku tahu ada aparat negara itu terkenal dolim. Syaroti, Syaroti itu aparat negara. Ono sing nerjemah polisi, tapi kata mesti polisi, sebagai polisi itu. Tapi macam pokoknya aparat negara. Tidak usah terjemah polisi, ya tentara ora usah. Pokoknya Syaroti. Wae subuh niku terkenal dia tukang pungli, terkenal tukang pungli. Angger urip wis wong wis masalah. Dari Sufyan Tsauri, ora usah gugah, tapi ini wae sholat subuh ora usah gugah. Pangeran dekne ora sholat ora apa-apa, tapi nak tangi ngrepotno wong. Sufyan Tsauri pangeran masyhur Sufyan Tsauri fatwane nek ana wong dolim turu ora usah apa. Kulo eling bapak, riyen kan sering teng Sunan Bonang, teng ngene Sunan Bonang Tuban. Ana preman-preman turu, ya mono digugahi ya mbek wong-wong ben do tangi wae subuh, jare bapak ora usah gugah. Malah nak turu ora iso apa-apa, wis ben turu wae. Tangi malah bulet. Itu ya ilmu di. Karena tadi Allah itu ngitung sebab, kalau orang fasik tadi menjadi hidup karena kamu, maka kefasikan berikutnya Anda harus ikut tanggung. Apalagi orang ini punya track record, nopo? Fasik. Sebenarnya wae. Tapi kita sama tadi. Ya wis meneng ae. Pokoknya aja muni terus anti kemanusiaan. Anti kemanusiaan. Justru kita ini pro kemanusiaan karena kalau dia hidup akan menjadi begundal yang membahayakan manusia. Kenapa mau berpikir aneh-aneh gitu? Soalnya ada ulama, Dewi Buya, ora usah dikei ngombe, barno wae. Tapi nak sing terkenal fasik, oke, terkenal fasik, ma'ruf bukan. Tapi kalau iso fasik, iso ora, ada kemungkinan baik dak ya kayak ngombe. Kayak ngombe ora rada sadar kayak isyarat, awas nak fasik meneh. Dan memang angel ya, masalah fikih yang mirip-mirip seperti itu memang angel ya, karena nopo ya, kayak iya, kayak enggak gitu. Apalagi kayak kasus anak Al Azhar tadi itu. Yang ngomong ibunya, "Saya tidak kuat kalau bayar segitu." Nah, terus putih, Bu, dicoplok napa boten? "Kita terserah jenengan, Dik, kula pun boten saged mikir." Ya. Bareng mahasiswa ini udah ditakoki mbek dokter, "Ini gimana ini?" "Boten ngertos, Dok, bareng kula pikir riyen terus do delik." Kangen-kangen kok pinter solusine itu. Berarti kalau tiru, nih, kalau nggak ada problem ora iso jawab, gini apa? Solusine gini apa? Nggih, mboten masalah, yang penting ilmu nih. Mereka penting karo ilmu, nak terlibat nyoplok berarti terlibat pembunuhan. Angel panjenengan nggih, nak bab-bab ngoten niku angel wis. Mulane saniki alhamdulillah wonten GPS, wonten macam-macam. Setidaknya nggak ada beban ketika ono infus terus menerus, mergo dijamin GPS. Ben nganti mati kan gak apa-apa ditanggung. Lan kula sering digugat kiai kiai, cara jenengan GPS itu halal atau haram? Karena akadnya tuh gak jelas, gurur. MUI kan tahu fatwa haram. Iya toh gitu. Terus sesuai dicabut, mergo akade terus GPS ngakadno semua yang urun berarti membantu yang nggak mampu. Sing urun diniati sedekah. Jadi ora perlu arep-arep aku bayar terus gak tau loro, kenaan sing loro. Loro kok kepengin. Tapi wong saiki pinter-pinter, bareng anake loro lagi daftar roh GPS. Mau nak gak loro ya ora. Nah, cara kula mboten haram lah. Cara kula nak jenengan mampu ya derek mawon. Niati sedekah, nak kira loro ya niat sedekah, nak kowe loro ya tau nganggo wong tapi barangmu ya dienggo wong. Tapi fatwa MUI cara kula nggih benar ya. Cara kula memang harus dikatakan haram. Tapi kalau semuanya niat menyumbang negara atau saudaranya yang apa membutuhkan, maka hukumnya halal. Jadi intinya itu mbok ngomongno halal wae. Tapi masalahnya wong sing medhit itu ya ada, jadi kadang-kadang malah alup-alup, terus bayar suwi kok gak loro-loro. Jadi rugi. Sehat kok nopo? Memang itu jadi masalah ya, tapi cara kula baru kayak GPS itu nggak ada kekhawatiran mau loh infus coplok barang gitu. Kalau kan mereka kan gak khawatir lama kan karena ada yang nopo nanggung. Sama setuju GPS apa mboten? Setuju mawon ya gampang ya. Maksudnya setuju itu udah harus terus malah GPS, entah cuma muni haram. Dulu kan pernah difatwakan muni haram, misalnya dicabut fatwa itu. Karena di GPS akadnya dibenahin, yaitu akadnya bukan ijaroh atau bukan bai' akan mendapat fasilitas kesehatan, tapi kalau niat apa? Sodako. Sehingga kalau kita tidak pakai, biar dipakai saudara kita yang membutuhkan. Kalau kita yang pakai, kita menerima sodakonya saudara kita. Paham ya? Artinya dilatih seperti itu, kita sebagai bangsa dilatih seperti itu, saling mengikhlaskan, saling meridokan. Meskipun ya kadang hakikatnya tidak fair tadi, Anda urun sudah 10 tahun nggak pernah sakit, ono sing melok JPS lagi satu bulan, loro gak mari-mari. Berarti ini kan habis banyak, kowe ora tau enggak. Ya, tapi nak kowe rugi kan lucu, tong sehat kok getun. Paham ya, jadi cara kula ora usah napa, ora usah berlebihan, guys, biasa mawon. Jadi nak nyembah liyane Allah atau melakukan kesalahan disebut وتخلقون إفكا. Kamu menciptakan kesalahan. Karena kesalahan tanpa diciptakan manusia tidak pernah terjadi. Karena hakikat kesalahan adalah tidak ada. Oke, fakta Tuhan tiga ada enggak? Enggak ada. Fakta berhala atau Lata, Uzza Tuhan ada enggak? Enggak ada. Berarti hakikat kesalahan tidak pernah ada. Tapi yang melakukan kesalahan ada. Maka Allah menyebut وتخلقون إفكا. Kamu yang bikin satu kesalahan. Yang harusnya kesalahan itu dalam hakikat tidak ada. فابتغوا mongko golek sira kabeh عند الله ana ing kersane Allah الرزق ing rezeki اطلبوا tegese golek sira kabeh. إن الذين تعبدون من دون الله iku لا يملكون ora miliki sapa wong akeh لكم maring sira kabeh رزقا ing rezeki لا يقدرون tegese ora kuwasa sapa wong akeh. أن يرزقوا yen to rezekeni sapa asnam كم ing sira kabeh. Pokoknya berhala atau siapa saja yang kamu tuhankan itu tidak bisa memberi rizki. فابتغوا mongko golek sira kabeh عند الله ing kersane Allah الرزق ing rezeki. اطلبوا tegese golek sira kabeh ing rizki منه saking Allah. واعبدوه lan nyembah sira kabeh ing Allah. واشكروا lan nyukuri sira kabeh له maring Allah. إليه maring Allah sarasan ترجعون den balana sira kabeh. وإن تكذبوا lamun mendustakan sira kabeh تكذبوا tegese gorono sira kabeh ing ingsun يا أهل مكة he penduduk Mekah. Di zaman itu kan penduduk Mekah, jadi khitobi tiyang Mekah. Tapi hakikat khitab Quran di semua manusia إلى يوم القيامة. Kemudian أهل Mekah hanya di konteks saat itu, pada konteks saat itu tentu yang dikhitobi adalah ahli nopo Mekah. Tapi Quran yang untuk semua إلى يوم القيامة. فقد كذب mongko temen-temen gorono sapa أمم pira-pira umat من قبلكم saking sedurunge sira kabeh, من قبلي saking sedurunge ingsun. وما على الرسول lan ora ana wajib ing atase rasul. Lan ora ana iku wajib ing atase rasul إلا البلاغ kecuali utawi nyampekno المبين kang jelas. Ya, apapun penolakan mereka, yang penting kita sudah menyampaikan. أي الإبلاغ tegese nyampekno البين kang jelas. في هاتين القصتين iku tetep ing dalam ikilah cerita loro, cerita tentang Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, تسلية utawi ngerem-ngerem utawa ngekei nasihat sing ngayemno. تسلية nu maknane nasihat sing ngayemno للنبي maring Kanjeng Nabi صلى الله عليه وسلم. وقال تعالى أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق itu ana. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.